nek teng kursi roda jenengan kan gegere santai. Nggih. Nggih. Kepenak nggih. Nggih, mboten saged lurus mangke. Nek teng kursi mboten wonten sendenane kali madosi keseimbangan kan ngoten. Samping kiri coba samping kiri samping. Nah, yang penting lurus ikuti nggih. Samping nggih. Kiri. Nah. Kiri pol. Nah. Kiri pol. Nah, wonten. Kiri. Nah. Kiri. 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 Nggih. Kiri. Nah, tambah suwe tambah kuat. Kiri pol get. Nggih, angger direflek mawon. Kiri get. Nah, ngoten. Kiri get direflek nggih. Get. Nah, ngoten. Get. Pol teng mburi, yobi. Pol teng mburi. Nah, ngoten. Nah, ngoten. Yobi. Kat dhuwur nggih, dhuwur. Salah teng dhuwur. Teng dhuwur mangke tarike teng wingking ngoten. Narike teng wingking. Nah. Get. Nah, ngoten. Nggih, pol dhuwur yen tangane teng dhuwur, tangane teng dhuwur. Get, langsung diayun teng wingking. Get. Nah. Diayun teng wingking. Get. Kados wau teng wingking pol. Diayun. Nah. Nah, ngoten di ayun get. Nah. Mangke biasa. Nggih, sikute lurus. Nek jenengan tekuk mboten saged. Lurus. Lurus. Nggih, lurus. Nah, lurus. Nah, ngoten lurus. Lurus. Nah, lurus. Nggih. Nggih. Kersane biasa lurus mangke sikute mboten nekuk.
kiri, tumbuhan kaki kiri. Hati-hati. Angkat plek jinjit. Kira plek. Oke. Gerakan ngoten niku nek sakit pasti dirasa. Kiri kan kaki kiri, kaki kiri. Thank you.